Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Duh para lekal, duh babinala, rahayu rahayu, duh para suku rahayu, duh sumuklam darah pekasan rahayu lakum, duh nini danyang kaki danyang gambar samungko, yang lalatan mriki rahayu lakum, yang desa Timbang Lawan kecamatan Pahorman rahayu lakum. Niki pun kagem yang Datuk Landak rahayu lakum mati. Niki pun kagem yang Mahesa anak rahayu lakum mati. Niki kaula marak sowan wontenipun saranipun yang Datuk Landak sak kanca rencang kaula. Pinten-pinten kula nyuwun ing bangsa. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti tibalipun Gusti pakartinipun Gusti kagem leluhur kawula yang Datuk Landak menika menawi dereng dados sukma suci nyirataken sukma suci menawi dereng dados sukma luhur dados sukma luhur menawi dereng dados sukma sampun panjenengan paring kasampurna lan kawula putra wayahipun menapa ingkang dipun kersakaken kanca rencang saged kasembatan menapa kang sinadya. Sedyanipun kebangkitan nusata monggo yang kula derekne sampun titiwancine daya kudu mulih utang kudu nyaur nilai kudu balik sepatus putra wae panjenengan bali dhateng asalipun bali dhateng ajaranipun leluhur dados putra-putrinipun tanah Sumatera Wetan tanah Pamalayu lan ugi menika wonten setunggalipun sedherek kawula namipun abdi kalih garwanipun ngersani kepiye ingkang wiwingipun saged nglajengaken pakaripun leluhur berita. Duh Gusti yang Sugeng Pangkas ing mriki kanthi sarana manuk perkutut gangsal kaiburaken saged mancing ing alam raya dados pralam kepinginanipun kesetyanipun sak kanca jaluk balini jati diri Nusantara ugi senajanipun sedherek abdi dengan kepengin nggadahi momongan lan kula sak kanca rencang daya tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti gesangipun tansah guyub rukun ayem tentang kembali paruh jinawi tata titi tentang kerta raja mugi wonten tuan dados sesarung leluhur ingkang tasih wonten karunia mugi tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti manjing kasurgan Gusti menawi dereng dados sukma suci dadosaken sukma suci
Penantian tetek semua sambal manis. Penantian tetek semua sambal. Gusti yang sudah bekas bukitan sapi kantukan Gusti. Pelur kalau yang merisa anak orang ada kalau semata menyatukan tanah Pamalayu ini. Tanah Pamalayu banget yang suatu. Menapa ingkang kawula sedya tansah semata ingkang menungso keadaan kawula saji nanggung dening Gusti yang suka kawas. Menawi wonten raos candha loro beda subrata saha memung kasinggahan dening Gusti yang suka kawas. Wilayah Skarbona. Nama istrinya siapa? Evi? Ebni Hyanturi. Ebni. Ini nanti diminum dikit-dikit ya. Tiap hari dikit. Terus nanti cari kelinci. Tidak harus menyembelih sendiri, bisa tukang jual sate kelinci itu beli jeroannya saja. Setelah itu dimasak tapi tidak boleh goreng. Bagian dalam kelinci. Jeroannya Bagian dalam ya, kelinci dimasak tapi nggak boleh digoreng. Itu dikonsumsi setiap hari. Lama itu paling enggak itu bisa 3 bulan. Cari tukang sate kelinci dari sini. Kelinci ini fungsinya untuk menyuburkan kandungan dan menyuburkan penguatan sperma, sehingga kayak kelinci itu sekali punya anak ini bisa 16. Nah, bisa untuk menyuburkan. Kemudian ini nanti cari jeroan kelinci dimasak tapi tidak boleh digoreng.
masak apa saja silakan, apa di pepes boleh, di sayur boleh, dimasak apa saja, tapi nggak boleh digoreng. Terus nanti Bang Abidan kan dibuat di sini yang memasang dulu. Nah, siapkan 5 gelas yang berbeda, apa-apa doang. Supaya permasalahan hidup dan kehidupannya Bang Abidan dan istri itu dilepaskan Tuhan, seperti hanya Bang Abidan itu melepaskan Tuhan. Oh. Silakan berdoa 5 doa yang berbeda untuk pernikahan sama istrinya. Setelah itu nanti saya bilang saya langsung baru dilepas. Jadi kita mulai. Wilahing sekar kaunolan. Wilahing sekar kaunolan. Wilahing sekar penulang. Wilahing sekar kaunolan. Suwi punya ora. Kita terlambat ya. Suwi punya.